salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Dekat gunung bolong mengkis lon mengkis Senin Kemis yang Mungkin acting to. mungkin acting tuh ya Allah. Oke. Iya nek ping kemis. Lanjut. Kono kayak gunung Wilis tapi ketutup mendung belum. Rupanya rasanya kok malah kecil-kecil ngono ya? Patramat asli yo ngono iki. Bersiang iki lho. Loh, madu sing asli juga rasanya sing malah luwuk gitu ndi. Madu kok rasane legi ngono kuwi. Berarti tawon palsu. Oh nyapa? Oke. Makane Oh nyapa? ini aku gitu loh kaya awakmu iki. Dadi malah tambah pengalaman kaya awakmu. Pompon, aja malah bontekne gorene. Pengalamane urung. Ini aku di konco. Lanjut. Kan iki Pak Pur ambek Pak No. Duh, Dari loro kita lho. aku baca antekne lah terus ngomong apa? Alah ra apa-apa nek aku mau ngombe yo. Tenang ya, Pak. Sampai aku. Iki bencet kan tak tenang to. Turut Tegalan. Tapi kemana kan? Antekne to. Iki nek. Aduh kebaca tak antekne to. Semprotan kono ana gak? Lah kok bencet tak entek nih. Lebih sih kok. Lebih ya wengko. Antekne. Gak to ya ya. Alah ra apa-apa nyok aku mau ngombe yo. Tenang lah. Yo. Tolong dah rene yo. Jekene lokasine adem. Sejuk. Ini istimewa. Justice ya. Ini justice. Lili jan. Ngajak siapa? Lili. Lili. Cak Lili. Mampir nang nggone tokoku njiko manggis karo tuku. Piro? Mangkise pirang kilo? Sembarang 5 kilo 10 kilo ra apa-apa. Kok digowo rene ya? Rene. Oke. Lili gawane 5 kilo. Udah. Bapaknya biar kune dipilih sing layak pangan ya. Oh iki lho kong mindul kongkon rene kongkon nyangking manggis. Ngono lho nyok, kongkon nyangking manggis dari koko 5 kilo. Tiune windah minang kene ndondo. Pendut nyawang kutha. Lah kae nyawang Gunung Klothok kono kae. Gunung Wilis lha lho Pak. Kan gawe kacamata. Dan jan sahdu tiune. Coba. Men tadi ketek. Madhep rono nyawa ketek. Oh ngono, kayak ngetek berarti ya. Oke, ngetek. Nyonyor, kayak sida syuting nyonyor. Yo. Nyonyor kayak syuting. Yo. Nyonyor. Nyonyor kayak sida syuting nyonyor. Nyonyor. Napa? Kowe Ning ngene. dia pakne. Ya Allah. Nyonyor. Teknik. Mulai beng-beng. Gambeng. Ya mejane sing rong adus si awakmu apa Jaiman? Jaiman. Oh. Kok agar wayah adegan kok mesti ngene ya. Ding tak tong tang tong ding tong. Lah kuwi joget apa kuwi jenenge kuwi? Bro. Wah ketek-ketekan bro piye piye? Menek Jatino. Wah, menek Jatino bro. Iki Batman to. Batman tok. Oke men. Wes. Lah ngono sepaton. Ben ganteng ya ora resiko kena beling, kena paku. Lek ngono kan tambah ganteng lho. Jajang, kaya apa? Nek ben bagus nah ngono.
Wong lah ngawe sapa? Kae. Panggah pusate panggah kokono sepatune panggah. Pusat pabrik sepatu kayak pabrik sepatu. Ya yang ngono dadi lak bagus ya selamat lah menyambut gawe. Jagani enek paku, enek beling, enek eri, enek alah sembarang-barang jenenge turut tegalan, turut kebonan kan ya ada. Raruh enek tunggak, enek apa alah sembarang-barang. Sing penak, nyaman lah. Pola sak polahe panggah nyaman ta. Gak mikir rono rene ta. Jojis lah carane. Aja ngate kaya apa? Bagus ora? Aja. Kaya apa? Jan. Iya, Jan wis. Iya anteng. Ya ngono malah ketok keren. Jan keren, dakrem keren bolo kok. Ya, sepatune anyar lihat ya. Wah. Jojis. Dakrem keren. Jojis mantap. Oke. Warkop Agi. Ndang maca ndul gendul. Wes. Pedae lho ndindul. Yang gua kono ke radio. Ngenteni radio tok lho ndul. Udah lek pupu kono kamera toto, kamera saya toto wis dadi. Ngono. Akhirnya ada urutane. Urutane dhewe. Iki lopo. Lagi buka ya wayahe segendil iki. Wayahe. Lah iya sareng kamar tidak keluar kena gantung. Baru digantung kabur. Wah kowe kok wis rokokan ya ngono tendil. Kowe wis rokokan. Aku gede mau 10 tahun. Aku gawe pas iki gede kok. Wis gede. 10 tahun. 10 tahun ya Allah. Gendul ya ngono to. Ya Allah. Mitar. Ulang-alangane sapa gendul. Bisa rokokan ngono ya Allah. Ndil. Ya Allah. Edisi gendul ya. Tadi. Lah ya. Masa ki nom-nomane kabul cilikane kabul ngene iki. Ngeluwin di sini iki ya. Masa ta. Cilikane kabul rada nyelintis ya. Ya Allah, ya Allah. Saya. Ya Allah. Lah ya. Seran duwe aturan ya nek gendil. Cilik rokokan ya. Ndil kowe gak sekolah ta, Ndil? Lu mulai kalau Pak. Udah kalau Pak. Oke. Mereka lupa. Mari konti Mas. Iki lho Mas wis gagal syuting. Gagal syuting. Guru-guru cara global iki. Oh ngono. Akhirnya karo bosku kok nang kantor. Nang kantor terus saiki malah gak sida produksi. Lah iki para yo gara-gara raimu teko awan-awan kok iso ora duwe aturan we. Padha. Kok iso padha lho ya ora padha. Ayo. Kok iso yo ngono to. Lho nek teko rada isu napa gak iso piye cahayane gara ra kenek malah gagal produksi. Ya aku jam 6 teko. Oh, cah ora duwe aturan ngono gara-gara awakmu lho. Ya cah yo ngono. Kawanan biasmu kuwi. Diomong jam 5 malah jam 7 lagi teko karepmu dhewe kongkonan jane Karepku dhewe karo kongkonan. oh diancuk ora duwe aturan ya cah. Wis ya. Ya oke. Wis ono krem. Tuk. Ya gara-gara kancil ya to. Ya kancil diancuk tenan. Isu wis ya ngono ora duwe aturan. Mau sing duwe aturan saiki lho. Lah ya isu-isu wis langsung ngetokne ngonoane ya bocah. Kita endang melok ngetokne mesan. Ayo. Arep mulai to. Kita si rembet. Ayo ndang. Mesti ayo ndang ngomong. Ndang ngomong. Ndang lewani ngomong ndang. Iki cek isu met-met lagi akhirmu lah kok saya ngono to cacah. Seran duwe aturan kabeh. Wis sing duwe aturan isu-isu ya wane nek ngene iki piye ngono lho. Ayo. Baiklah. Ngono ora-orane kan yo ngono kok piye. Nyawa bolo ki nyawa ki, nyawa. Nyawa bolo. Nyawa. Nyawa meruput.
Jawa bolo. Jawa.